bene, bene. Bulan juga aku terus apa nih? Kucing Mbak Santi, Bunda Susi Susi sih do melu perang. Siapa meneh? Se se. Siapa kae? Ciro Lupatmo. Kita cancel. Jadi katanya aku seksi dan memang banyak yang melirik. Bene lah bene. Bikin aku susah seleksi. Sampun siap. Sampun siap napa dereng? Lah, ilmi ceplok.
Ini ceblok. Ayo. Tapi kan ceblok. Dia kan enggak. Makannya alon-alon aja. Ya, susu ke susu. Piye? Siapa, Mbak? Siapa? Bu Sri. Retno. Wah, sing kare dhewe Bu Sri karo Retno. Oh. Ya Bu Emi. Ora Bu Sri karo Kak Emi, Mas. Ora Bu Sri karo Retno. Yo, 6 orang nggih, sampun apa dereng? Baris. Mengke goyange sing dahsyat nggih. Uti jeng tuwin termenah dhisik mbluh. Kok le nek musik mandek joget? Lek enek musik mandek joget lek ora gandoli botonge. Eh, disawang tenanan sapa sing teko finish dhisik? Woi, jengkeling. Jengkeling disawang sing tenanan. Yo, ini para panitia tolong dilihat benar-benar karena ini final nggih. Hadiahin jenengan tahu hadiah televisi nggih. Jadi hadiahe nggih. Nggih, sampun. Mbak Pesek. Mbak Pesek. Siap? Yo, operator nggih sampun nggih. Yo, 3 2 1. Kayau, kayau. Ora munyir kok. Mandang, mandang. Enggak ono aku sing mlaku di des, sing mlaku di des. Juara dua, saya juara satu siapa? Uti. Juara dua Mbak Sopowi. Santi. Mbak Santi. Juara ketiga Mbak Sopokai. Mbak Sopowi. Sani. Sani. Yo. Sayangku, aku yo. Selanjutnya lomba nyupet kacang hijau. Kacang hijau. Ayo. Sogok ndang maju. Sekali lagi ingin dirinya jatuh.